ilmu sing pirang-pirang tahun digoleki. Cukup 5 menit di kene, ora usah bayar. Wonge sik dipaitu, sik dikongkon. Iki wis tak Mas Wahid nggih. Iya, monggo. Nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Kita niki umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita niki tiang Jawi, tiang Indonesia, sewaktu Islam menika dereng tersiar umum. Niku agamanipun tiang Indonesia termasuk Jawa niki enten agama sing namine Kapitayan. Basa umume niku keyakinan. Lah niku nggih. Moko seneng-seneng singen. Nggih, krana Islam dereng menyeluruh. Niku seneng hal kegaiban, mistik-mistik melalui sarana umum mawon keris lan lintu-lintune menika. Tapi sesungguhnya Islam niki nggih sanes agama tiyang Arab. Hanya saja oleh Allah diturunkan ke dunia Arab sana karena orang Arab itu berperilaku jahiliyah. Jahiliyah saking parai. Indonesia niki belum Islam sesungguhnya sudah tercatat berakhlak. Maka tidak dijatuhkan ke dunia Indonesia ini agama Islam. Maka sering menika sakniki Islam pun menyeluruh ngertos sak benerane walaupun masih meraba-raba datang ke makam-makam waliyullah atau makam-makam yang dikeramatkan oleh sekitarnya. Lah niku Mas Wahid nggih dadose niki wau apakah kalau bertemu wadatul wujud wali Allah niku leres. Nah niku nggih. Nggih mboten atos-atos karena di dalam sekitar makam para waliyullah itu pun banyak jin-jin yang menggoda orang ibadah. Di situ terutama yang ada keniatan mencari ilmu perdukunan untuk gawe nambani wong, mencari nomor menika, mencari keinginan lain-lain. Sehingga sewaktu berdoa di situ ada sosok walaupun raut wajahnya menyerupai ahli kubur. Nah, di situ letaknya ten mriki manakah yang hak ahli kubur sakbenerane wadatul waliyullah niku wau ngepanggi para peziarah niku wau. Lan manakah yang kawih umumnya? Maka kula terangaken ten mriki. Lek sing kawih menika menyerupai raut wajah waliyullah sing ten mriku wau, carane pun ngajari nyampe no ilmu napa sing dikekarepaken peziarah dateng kuburan waliyullah niki wau. Sing disampaikan nggih ayate Allah. Kaya-kaya bener, tapi di ten mriku ada untuk jebak bosoe ngoten nika menjerumuskan, menyesatkan. Maka banyak ahli-ahli peziarah menika sehingga nggih terhitung tertolak oleh umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niku ngajaraken dawa-dawa ayat-ayate Allah. Lah niku sing gawe. Lah sing asli ya napa Mas? Sing asli pun ngepanggi wadatul wujud wali Allah yang haknya Allah tidak mengajarkan, tapi hanya sama-sama di situ membaca apa yang dia baca untuk bersama. Lalu kita didoakan oleh wadatul wujud wali Allah ingkang asli niku wau, senajan boten ngancaraken panjang lebar, maka bisa berbicara seperti ini. Lah niku sewaktu dikepangi wadatul wujud sing asli mereka sampai cuma disarengi tok untuk berzikir, bersolawat, bertasbih apa yang diutus oleh Allah niku. Bab-bab ilmu lainnya niku nggih saged yambek.
Mboten diajarkan, hanya disarengi mawon. Lah niku sing asli. Moko menika panjenengan-panjenengan atos-atos lek ziarah ten waliyullah ten mriku dhateng Allah, makhluk-makhluk ingkang nggih sing ngajeng nyesataken peziarah ahli kubur niku wau pun diijini dhateng Allah. Dados kita nggih kudu waspada kiambek pundih ingkang waliyullah sing gawe, pundih ingkang waliyullah wahdatul wujudih wali Allah ingkang asli hakizatullah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.